Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing kayiwangan. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayanganing Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandani nek digdaya kaya aku. Mekaten Bu Kulun. Iya, Semar. Dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestakaken dawuh Bu Kulun. Kaya apa jeblenge nang. Sapa terus jeblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Bu Kulun. Iya piye? Kula nyuwun gungan bareng Bu Kulun. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petro kali Gareng Bu Kulun. Iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju, sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulun, sampun marem sanget Bu Kulun. Yo, yen wis marem nyuwun pangapura kalawan Manikmaya. Bu Kulun Manikmaya, Bagong ana apa? Kula nyuwun pangapunten nggih Bu Kulun. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah. Kula methek jambu dipunirmana kalih Bu Kulun. Bakal kita gunake apa ajeng kula tandur teng omah supaya iso dadi srana daharaning Bagong menika jambu dipunirmala kali jambu kluthuk Bu Kulun. Iya Bagong sak karep kita.